Wah, iki apik Pak dijak toprakan iso jadi. Iso lho ki mbiyen tau main ketoprak karo aku kok. Apa nggih? Heeh. Aku daprok minak jinggo. Jenengan? Iya. Lah niki dadi sambang. Dadi wae to apa? Kencana wungu. Kencana wungu. Heeh, kenyanya. Aku Kenyanya biyen kencana wungu. Iya. Niki saged ngomong. Hebat ora? Ha iso. Mbak coba dipraktekne minat jinggone kono, dayune sapa iki? Dayune aku, Oh, berarti aku. Damar Wulan. Loh, ya. Iki kencana wungu minak jinggo. Ngono. Ayo. Alah dadak kaya ngono barang to. Dajal percaya. Aku wis lali ceritane kok. Wis suwe banget. Awur. Pirang-pirang tahun. Dayun. Apa bose? Wok ketekur. Kur ketuwek. Ya apa kok sama walik ae lho. Alah, hebat. Weh ngene iki yo ora penak lho, mosok minak jinggo kok ngene paling cak ora mung tok kene tok lho, ngene kan gayane kan kayu klinting. Iya. Aku wis sangang ngadeg, aku wis ora patek ngadeg. Lho, Seriuning. Sruning. Kok tekan serius? Pasti. Kowe jane ngerti minak jinggo ora lakone? Iki lakone Kok kasar serius ndi? ning to? Kencana wungu minak jinggo dayun. Oh. Iki diuber-uber minak jinggo arep njaluk dirabi gak gelem akhire njaluk tulung ning gone sepong. Tekan spon. Kok teko Sri Damar Wulan. Damar Wulan. Damar Wulan berarti ngenteni tekane kencana wungu. Ya, kencana wungu. Kok yo Doyak-ayak seno ndak doyak-ayak. iya no. Iki ono Langendrian lho. Langendrian. Oh, iki Langen sik berarti ya? Iki bahasa Indro ya. Suniki dutaning nata. Oh, Langendriane. Keparat. Ratu Kenya Maja Segak aja. Wah, mati dene aku. Kekasih Damar Sasongko. Damar Wulan iki jenenge Damar Sasongko. Kinen ngetok bulu Bisma. Sandirono. Kalau kok ya kerang dian ya. Wes kok langan jani ngono. Dawa apa sih? Timun sigarane yun. Dan kisapun kagungane. Oh, Ayo bangun negarane. Langge. Larak disampirke yun. Mae cedak ra ngampirke. Wok ketekur. Ketekur wak ketekur wak. Lek lam. ning kamar. Ora to. Kono udah bawa. Iki langen sik berarti. Iya langan sih. Nggih. Digandeng lho, Mas. Bendina rebut ducung. Kuwi Sing bar kuwi sabar ya, ngono tok. Sapa jenenge kencana wungu kon nyolong godone minak jinggo to. Godho nyolong godho. Godo. Nggih, godho. Cangkeme arep cepet muni godo. Dayun pelat ya diprotes. Ayo, terus. Ngumbar murka lan sere ati Dayun. Dawa bose. Ngetan bali ngulon yo. Apa setyane kelakon? Dayun. Dawa lurae. Kae swara apa yun? Kae suarane motor. Oh, kae suarane apa? Kaya jek eling lho, kuwi tahun piro to kuwi? Taklane pabak. Ayo terus. Andane. Ngombar murka Nonano. sere ati Terus. ngalah disio-sio bener jare lupo Oh. Nah,
Iki lagi pisan to melu awakmu. Nggih, nembe pisan perdana Mas teng jenengan. Luar biasa, engko nek kepepete. Nggih, bangke sikan kepepet dulu. siap. Pokoke sing murah-murah mon. Heeh, nek kepepet awakmu ora iso, wong ngejak dodok. Iya. Iku ya prei. Ya. Slendro gen melu kono, kowe karo dodok. Ora wis dadi kiper ngono ya. Nodrat kersane ngalah. Becik katite kang ala ketawis. Terus tresno. Dudu kuwi gathukane dudu kuwi. Ya, nonano. Ngunduh karma pa Allah. Iya. Kene-kene nyedak marang pun Kakang Kanjeng. Das pundi Kakang? Ora sah dadi graing atimu. Yen pancen iki dina kowe dioyak-oyak karo Bupati ana ing Blambangan, aku sing bakal nandingi. Mula saka kuwi kowe ana ing paungkuranku ae. Hei, Minat Jinggo. Apa? Dawuh bose. Kae nantang aku Yun. Alah, ladeni wae bose. Yen pancen kowe satriya tama, dudu wanita kang dadi musuhmu. Iki aku Damar Wulan yo Damar Sangsaka. Kayun, tantang ngono Yun. Si keparat murang toto. Oh, lakon mati dening aku. Wani mlebu taman sari. Woi, woi. Mencari kesempatan. Wani nyidra karo paduka tanding ana mring mami. Woi, Dayun kowe apa yen pancen sekti iki Damar Nadyan kadangmu dewa ingsun ora bakal kikre. Oh, maju kowe keparat. Babu Mati tumakane leno. Apa ngono kuwi gambare pencak silit? Hah? Kekunci dhewe sih. Pun jenengan mantep mboten? Ora wan. Ora wani. Ngendi kang dadi ratumu ana ing Blambangan? Lho, lho. Minat Jinggo. Apa? Yen pancen kowe satriya, ayo iki adepono Damar Wulan yo Damar Sasongko. Ora perkara awake dhewe tarung. Sapa karepke apa? Kowe mbelani sapa? Aku mbelani yo kuwi sesembahanku. Anjir Kencana Ratu Wungu. Kencana Wungu. Timbang awake dhewe gelut yo kene awake dhewe ngetokne tenaga. Lah kae Kencana Wungu dibek karo Dayun. Loh, tentreming ana ing Majapahit iki mergo Kencana Wungu arep gonjak dadi ra tentrem. Sing gonjake asine dudu aku. Sopo Dayun. Weloh, Aku kok le. mati dening aku. Lah kowe kono geger aku ya karo iki. Ku nek rondo piye masane lho. Iki
Jane lakone piye to iki? Ayo ndak niki. Sri Huning, Sri Huning. Jane lakon kuwi apik ya. Apik kowe. Cuma sayang Jonegoro jarang ketoprakan. Ah. Saiki apa-apa ya larang. Ya, iki pamurite Sri Huning saka Pak Wartoyo Kedung Adem. Ugi menika saking Pak Suparto. Nggih. Sri Huning sing disuwun. Nah, ya coba jarke nduk lintang. Nduk. Monggo. Pun kono ben karo Minak Jinggo tak tayupane dhewe. Ya. Yo nak, jarke Sri Huning.